Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, sepuh bini sepuh ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya kiai-kiai ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebat setunggal bawa setunggal ingkang tansah kawula takdimaken usipun panjenenganipun Rama Kiai Haji Zainal Abidin dalah panjenenganipun Rama Kiai Haji Ali Bahrom ugi panjenenganipun Kiai Sultan Muhibbin ingkang kita mulyakaken dalah panjenenganipun Rama Kiai Takim dalah Rama Kiai Sofwan dalah Kiai Nur Hadi ugi Haji Khazin Asrori boten kesupen Kiai Aminuddin ugi Kiai Ahmad Rozikin dalah Bapak Ahmad Khudari sedaya kiai-kiai sanesipun ingkang tansah kita mulyakaken. Akhinal Karim Ustadz Sailin Soim ingkang kita mulyakaken ingkang kita banggaken. Alhamdulillah wonten supen panjenenganipun Bapak Kepala Desa adalah sedaya perangkatipun ingkang hadir ingkang tansah kula hormati. Bapak adalah Ibu hadirin hadirat sedaya jamaah ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, kanca-kanca sahabat Nusantara ingkang berbahagia ingkang kita banggaken. Alhamdulillah dalu menika kula dalah panjenengan sedaya saged makempal wonten menika majelis saperlu sesarengan nyadong berkah nyadong ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dalu menika kula dalah panjenengan sedaya tansah pikantuk ridho lan barokah saking Allah. Amin Allahumma. Mugi-mugi dipun paringi barokah umure, barokah sehate, barokah keluargane, muga-muga kathah rezekine, lunas utange, lunas kreditane, lunas mekare, lunas mekroke lan muga-muga lunas sedayane. Amin Allahumma amin. Nek wis lunas kira-kira mek apa, Bu? Utang neh. Lah niki lenggara itu. Lah iya, kuwi sing gare dongane Kiai Ramandi ya kuwi. Wis muga-muga mantun pengajian utange lunas, awake sehat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah syukur datang resane Gusti Allah. Niki alhamdulillah saged silaturahim panggih panjenengan malih. Pokoknya niat silaturahim insyaallah kathah fadilahe nggih. Wong ger gelem dolan-dolan silaturahim siji dawuhe ngeten, wong iki fadilahe wong silaturahim yuwassa'u lahu fi rizqih niku siji dijembarno rezekine. Alhamdulillah. Wong kaya ger gelem dolan sampean bakal oleh rezeki. Contoh kula wong Tambakrejo dolan rene rezeki ya teko. Lah ya ning jero wis oleh kopi sak jaine gitu nggih. Ya enek buah-buahane. Niki ning dhuwur lagi lungguh ya enek degane. Alhamdulillah. Wancen wong gelem dolan kok nggih. Jenengan oleh apa gak Bu wau? Angsal apa iki? Berkat. Lah ya kuwi kan berarti barokahe silaturahim. Mula jenengan niku aja kuwatir wong gelem dolan mesti oleh rezeki. Mula sesuk kok wayah esuk gak duwe sego ganti sarapan ndang dolan nggone tanggane. Kok nek wayah ngono dadak tanggane ngomong, "Yuk sarapan." Iki lho wis jangan menir mateng. Iya ya aku ya urung sarapan, melu mangan. Kok nek wis bar mangan, awan kok gung masak neh dolan neh nggone tanggane. Tawane mangan ya? Gelem. Kok sore ganti mangan neh dolan neh. Wis to jarak saulan Bu angger tanggane sampean sak Sendang Rejo dolani kabeh. Insyaallah berhasil utuh. Alhamdulillah. Barokah silaturahim. Nomor loro biratune silaturahim napa? Yumaddu lahu fi umrih dakal didamakno napa nek arane umure. Jenengan nek wis gelem dolan insyaallah umure panjang. Amin Allahumma. Lho tenan Bu, wis to sampean titeni wong angger jek gelem dolan wis to ora mati-mati tak kandhani. Yo lah ya bener apa salah? Lah wong mati malah dolan ya medeni wong. Wis tak anggere gelem dolan ora bakal mati. Mula jenengan dalu menika yakin Bu, kula jenengan asline iki umure iki paling ya cethek Bu. Tak delok iki jenengan karek seminggu kas asline.
Iya, cuma barokah dolan rene silaturahim kumpul karo tiang kathah insyaallah ditambahi umure 70 tahun kas. Amin Allahumma. Lah saiki umure sampean 50 tambahi 70 dadi 120. Dane terus kaya apa, Bu nggih? Lha iki barokahe napa jenenge? Silaturahim. Mangkane sampean kok teko omah, Bu, nek kok awake rada gak patek penak, kok ambekane sesek, waduh ki ape mati aku. Ndang gage dolan, nggih. Umure men diodot dadi dawa. Alhamdulillah. Lho nggih, niki silaturahim. Mula ngapunten nggih, jenengan awake dhewe mesti bakal mati. Lah matine awake dhewe niku enek tandane, nyuwun sewu. Wong niku saurunge 40 dina nyawane dijabut, wong niku wis didolani malaikat Israil, Bu. Ngapunten niki dieling-eling. Nggih, sebab Gusti Allah niku duwe wit ning gone ares. Jenenge wit niku enek godhong, godhong iki jenenge wong sak alam donya. Ngono. Lah kok bengi iki kok ceblok 40 dina kas wong ki bakale mati. Kok bengi iki ceblok ya ditampani karo malaikat Israil, diwaca sumini, ngono. Sendang rejo dinane Selasa Pahing jam 3 punjul seprapat out alias mati. Iki wis enek tulisane. Terus sampean kok didolani. Mula nek wong ape mati kae, Bu, sampean tengeri rata-rata ngomonge wis gak karepe dhewe. Masyaallah. Kadang ngomongane mencela-mencela. Nggih, kula niki duwe anu, Pak. Duwe napa tiyang sing mergawe teng Sabin kula nenten niku. Lah riyen niku nggih ngoten pamit kalih kula. Aku wis tuwek, aku peleren, aku gak iso nyambut gawe, gak iso ngiwangi awakmu. Lah peneng ditambah, wis pokoke aku peleren, dadak loro sesuk kelo mati tenan, Bu. Masyaallah. Mangkane hati-hati ya. Sesuk ngger enek wong, "Yo ayo melok anu tandur nggonku gak, aku peleren ke." Ya aja diarani mati lho ya. Kon bareng. Lho niki, lah 40 dina iku nalika cebloke godhong niki, malaikat Israil banjur dolan, bareng dolan niku dinteni sampai 40 dina, Bu. Lah niki zaman Nabi Daud, nyuwun sewu. Nabi Daud niku Masya Allah nggih. Nabi Daud didolani malaikat Israil pe dijabut selama 40 dina. Nabi Daud niku dolan-dolan silaturahim, akhirnya umur ditambahi kalih Gusti Allah dadi 40 tahun. Alhamdulillah. Apa dijabut kalau malaikat Israil? Gusti Allah dangu, "Hei Israil, aja mbok jabut." Lho, kenging napa Gusti? Entek jatahe Nabi Daud. Gak, iki barokah silaturahim dawakno umure. Iki lho, Bu. Mangkane nggih sering dolan. Insyaallah panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Nomor 3 barokah silaturahim napa? Yuwassaulahu fi qabri, sok ben bakal dijembaro kubure. Kuburane jenengan iso ben jembar ngidul 40 kilo, ngalor 40 kilo, ngetan kulon ya 40 kilo. Wi kanggone awake dhewe berak ning kono suyu sampean. Oh enak iki lho barokah gelem dolan silaturahim nyambung. Wis muga-muga dalu menika wis diparingi kathah rezekine, dawa umure, langsung ben nek lamun mati diparingi jembar kubure. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping kalihipun selawat kita aturaken Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ganti pengajap kita sedaya diakoni umat Kanjeng Nabi, jak munggah swarga kalih Kanjeng Nabi, bareng-bareng kita jak munggah kalih swarga kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Sebab nopo Kanjeng Nabi niki termasuk nabi sing istimewa. Gusti Allah gadah nabi totale 124.000 nabi. Ngoten Bu. Sing dadi rasul 313. Enek ning gone kitab Fathul Muin jenenge 315. Sing wajib kita imani niki neng arani selawe, mulai Nabi Adam sampai tekan Nabi Muhammad. Kira-kira jenengan ya apal napa mboten, Bu? Halo, kira-kira apal napa mboten? Nama-nama nabi mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad apal napa mboten? Jajal nek iso maju. Nek sing iso apal. Wong tuwek nek canom mah aku, ya toh? Nek apal oleh 100.000 kok dibayari Pak Sailin. Tenan ora iki ya. Enek sing apal apa mboten? Wis ora apal ya diapaloke kok terakhir ya. Nek tenan Bu, niki nabi ternyata 124.000 nabi, nabi sing paling istimewa, nabi sing paling jos cuma Nabi Muhammad.
Muhammad. Karena apa? Sebab Nabi Muhammad iso paring syafaat dateng umate, nabi-nabi liyane ora iso paring syafaat. Makanya jenengan nek karo Kanjeng Nabi, nek nironi Kanjeng Nabi kudu tenanan. Alhamdulillah. Lho nggih to, ndek sura kae ya nironi bojone napa mboten? Kene ya sura ki usum tironan. Lah nek tironane wayah sura-sura kae bojone dibeleh napa, Bu? Ayam wong bojone kok ya. Lah tirone Kanjeng Nabi ngono ki kira-kira mbeleh apa, Bu? Lah ya wong kene ki aneh. Dikandani to, "Sok anu mulutan ya aja lali tenan. Esuk pitik dicekel kabeh, Bu." Cekel ora dibeleh malah digawa ning pasar ndander. Akhire ning kono dijolo tahu, tempe karo ndok. Ngono kuwi taruh tambahin nek wayah nggo berkat taruh oseng-oseng kates bereng. Enten apa mboten? Heeh. Nyuwun sewu, Bu. Mangkane nek jenengan ngertos maulutan nek daerah Kilen, daerah Kali Tidu sekitare, ngira ngilen saithik. Kuwi nek wayah nggih berkati jos-josan, Pak. Sampai wingi kula niku jenenge adahi berkat enek sarong, enek anduk, enek sajadah kuwi adahi berkat lagian. Masyaallah, bungkuse. Wong kene iki nek bungkuse berkat apa, Bu? Kresek ada pindang wingi ta wi? Lah iya lasakno mangkane sampean nyekeli berkat kudu gebres wae iki. Lah iya, iki kena apa? Sebab awake dhewe kurang patek tenanan seneng kali Kanjeng Nabi. Bu, kira-kira remen kali Kanjeng Nabi napa mboten? Halo, remen napa mboten? Remen sing jenengan remen ini napane, Bu? Padahal jenengan mboten nate panggih, ya ora tau ketemu to nggih, cuma krungu jenenge kok seneng, sing mbok senengi kira-kira apane? Piye? Lah ya bingung to, seneng nek gak ora senenge. Enek cah nom seneng cah wedok, cah lanang seneng cah wedok, sing disenengi apane? Enek ayune, gitu nggih. Oh, perkara dhek iki alus sifate disenengi. Lah nek seneng Kanjeng Nabi kenapa? Ya iya iki bingung kabeh pisan. Sebab siji Kanjeng Nabi, asmane Kanjeng Nabi iso jejer karo asmane Gusti Allah. Makane enek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku lho Nabi Adam nalika nek swarga, nyuwun sewu. Nabi Adam nek swarga iku Nabi Adam iku sampai gawok, Bu. Ning swarga ki enek tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Padahal menungso pertama iku Nabi Adam. Kena apa kok gak la ilaha illallah Adamu Rasulullah. Perkara apa? Saking istimewane Kanjeng Nabi. Donya ki rong digawe, Kanjeng Nabi wis digawe. Mangkane estu ayo nek hormat Kanjeng Nabi sing tenanan, insyaallah oleh syafaate. Amin Allahumma. Nomor loro seneng Kanjeng Nabi napa arep-arep syafaate sebab Kanjeng Nabi niki termasuk tiang sing saged nyafaati datang umat. Alhamdulillah. Lah niki siji nggih, mangkane nek carane seneng tandane napa? Siji, jenengan nek tandane seneng Kanjeng Nabi apa sering nyebut asmane. Kaya cah-cah lare-lare kok seneng karo pacare rata-rata nyeluk jenenge. Gitu nggih. Enek cah lanang seneng cah wedok, cah lanang di pacar jenenge Siti Patonah ngono ya. Ngono kuwi ning ndi wae ya disebut Siti Patonah, Patonah, Patonah. Perkara seneng kalih Patonah. Santek klambi ya tulisi Patonah, sandal ya tulisi Patonah. Ape turu ya Patonah, Patonah, Patonah. Kuwi perkara seneng karo Siti Patonah. Nggih napa mboten? Cintai napa? Kudu sering nyebut. Nyebut sapa? Asmane Kanjeng Nabi kelawan maca sholawat. Ngoten. Mangkane jenengan nek ape sare sering-sering maos sholawat, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Ngapunten, jenengan pun nate ngipi panggih Kanjeng Nabi napa dereng? Blas. Malah ngipi sini kur mak lampir grandong. Lah kena apa nek ape turu kok mikir utang wae to. Nomor loro mikir itane omah, bangun omah kok daldel, tuku sawah daldel, kulone omah ki malah monta mantu wae. Jadi pikiran kita rusuh, akhirnya wayah turu isine grandong, mak lampir, sundel bolong. Nggih napa mboten? Mangkane nek ape turu, nek pengen dipanggihi Kanjeng Nabi, kuwi nek ape sare maca sholawat. Ping pira niki diamal nggih? Ping 7.777. Kira-kira abot apa enteng, Bu? Halo, abot apa enteng? Abot urung lakoni kok abot. Ya wis nek gak mampu ping 7.700 dijukuk 700 dijukuk 777.
pitu. Lah nek gak mampu neh cukup 77. Nek gak mampu neh dijupuk pitu. Gak mampu neh alah ya wis ora disafaati Kanjeng Nabi. Disebut nggih, wong nek seneng nyebut. Tur nomor loro, bocah nek seneng kuwi nek nyebut ora langsung jenenge, Bu. Ya misalnya nek calanang seneng Siti Patonah, ora ngarah diceluk sit ya ora. Nah ya ora. Ngono ki jenengane panggilane wis beda. Bebeb ngono ta ya. Aa ngono ta karo ya ta. Jadi jenenge wis ilang tadi. Perkara apa saking cintane karo pacare. Kadang jenengan lho Bu, ngapunten. Jenengan karo bojone nyeluk jenenge wis gak mbok celuk jenenge to Bu ya. Saking sayange karo bojone, ayah, papa, paknda, ngono ta ya. Lah piye sing lanang nyeluk bojone bunda, sing wedok nyeluk paknda. Ngono iya. Ya, iki perkara apa? Saking cinta. Wong cinta iki ora ngarah sampean ndang seneng karo misale bojone sampean jenenge Abdullah ngono, celuk dul mangan dul. Dul ndak mangan ndang kare dul. Ya salah to, Bu. Wong senengi ora ngarah menyebut asmane secara langsung, mesti nganggo julukan. Makanya Gusti Allah seneng Kanjeng Nabi nek nimbali ora Muhammad tapi Rasulullah. Hebate Kanjeng Nabi kaya ngono, Pak. Makanya nek cinta napa? Mula nek awake dhewe nyuwun sewu wong NU iku carane nek maca selawat nganggo sayyidina. Jenengan nganggo sayyidina napa mboten? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngono ta nggih? Lah nganggo sayyidina iki apik apa elek? Sae. Lho, jirene wong-wong enek gak usah nganggo sayyidina Pak Yai. Lho, nganggo sayyidina ya bener, gak nganggo ya bener. Cuma nek nganggo sayyidina kuwi tujuane ngajeni Kanjeng Nabi. Paham? Makanya jenengan aja nyeluk Muhammad saru. Makanya Gusti kita Nabi Muhammad. Ini nek cara Jawane. Ngoten Bu. Lah sayyidina nyuwun sewu iki kanggone biasane wong NU, Pak. Nek wong liyane NU moh tenan. Wis gak apa-apa, sing penting maca selawat. Kaya wong Jawa lho, Bu. Wong Jawa ki carane ngajeni beda-beda. Enek wong Jawa kok mati, kuwi diarani apa? Jenate. Kene ya jenate apa ora iki? Jenate. Jenate iki saka tembung jannati, artine swarga. Lah wong kene iki diarani janati, diwarai janati, gak iso karek munine jenate. Mangkane sing mati Kang Min, jenate Kang Min, kuwi berarti swargane Kang Min. Alhamdulillah. Nah, iki carane ngajeni. Enek wong ya ngono. Nuwun sewu, nalika enek pemberangkatan mayit, kadang pendosa niku dipikul. Bareng dipikul, wong-wong ki padha mbrosot ning ngisore. Kene ya ana apa ora ngono iki? Enten. Ya mbrosot. Lah karepe mbrosot kena apa, Bu? Piye-piye? Ben gak eling. Lah piye wong tuane malah ra dieling-eling lho terus piye? Ngene iki tak genahno. Uang kena apa padha mbrosot ngisore kuwi tujuane ngajeni mayit, nggih. Artine apa? Mayit iki terakhir kita petuk ya wis brosot. Lho kenapa nek brosot, Pak? Sebab sing mati ra duwe derajat, ra duwe pangkat. Beda nek sing mati presiden ora usah brosot, tapi nganggo upacara. Paham napa mboten? Lah wong kene mati tukang tandur kok nganggo upacara iki lho ya guyokno tanggane. Ayo lo yu pacaran, lah kenapa lah Yunah mati Paham apa betul maksudnya kula? Jadi carane piye? Ora usah upacara, cukup brosot. Mangkane sesuk nek wong mati wis ndang padha brosot. Wis sak desa ndang padha brosot kabeh. Carane hormat mayit. Mangkane kula winginane ngoten, Pak. Enek wong Lamongan takziah tenggen kula. Lah wong-wonge padha brosot ta, Bu? Lha kuwi geget. Bingung deh takok kula. Yi ngapunten nggih, ngoten niku nek padha mbrosot iki karepe apa to, Pak? Aku ditakoki ngono ya mangkel, Bu. Wong ya ana yaene padha mbrosot, nggih to? Aku ya tak jawab ngene lho, Mas. Kena apa wong-wong kok mbrosot? Kuwi sebab ape meloncat dhuwure ra ketekan akhire mbrosot ngisore aku. Lah aku ya gegeten Pak. Lho, niku salah napa mboten? Mboten. Perkara tujuane namung ngajeni. Paham nggih? Makanya nganggo sayyidina salah napa mboten? Mboten. Berarti cuma ngajeni Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina
Muhammad. Siji nggih, tandane seneng jenengan sering nyebut asmane. Nomor loro, tandane seneng Kanjeng Nabi napa? Termasuk awake niru tindak lampahe Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad iki masyaallah Pak, wonge alus, Bu. Ya Allah, pernah iki lho ya jenenge ape apa ning masjid, nek musol ning masjid niku Kanjeng Nabi dijegati wong kafir diidoni cuh ngoten. Jawabe apa? Alhamdulillah. Lah nek wong kene nek diidoni kira-kira alhamdulillah apa bales? Halo, bales apa gelut? Gelut. Lho nggih napa mboten? Kanjeng Nabi alus ngoten. Bareng ngono ki sing idoni ora trima pisan pindho sampai ulan-ulanan. Ternyata Kanjeng Nabi gak pernah males sampai sijine dina sing idoni wonge lara. Santek dinteni ning ngarepe omah lho, Bu. Ngono kuwi santek bingung Kanjeng Nabi ning ndi bocah ki kok wis seminggu ra ngidoni aku. Aku kok wis kangen karo idune. Iki lho akhlake Kanjeng Nabi. Bareng ngono ki sahabat terus ngene, anu ya Rasul, tiyange niku sakit. Lho, lara. Nek lara ya wis ayo awake dhewe tiliki ya ndang golek jajan sing enak-enak, ayo ndang ditiliki. Bareng ditiliki, Bu, tenan, ya Allah, napa nangis wong kafir niku lho. Jajal, Bu. Mendino Kanjeng Nabi diidoni, tapi wayah lara malah ditiliki. Niki akhlake Kanjeng Nabi. Lah nek kira-kira wong kene enek wong jenengan diidoni, bareng ngono sing ngidoni wonge lara. Kira-kira sampean tiliki apa syukurna, Bu? Halo, tiliki apa syukurna? Syukur. Ora trimo syukur tok kok. Kadang ngomongane rontok gak patek tepak. Lho, wis kualat to mbek aku. Pecos wis dilongkas. Satruk kowe. Nggih napa mboten? Malah sedilongkas mati kowe. Iki akhlake awake dhewe. Kanjeng Nabi luar biasa, alus bareng ngono ditiliki sing jenenge sapa? Wong kafirin nangis, "Mat Muhammad, awakmu atine kok apik, aku lho bendina ngidoni kowe. Kanca-kancaku siji kok lho aku lara rong enek sing niliki. Kowe bendina tak idoni kok kowe niliki dhisik dhewe." Kanjeng Nabi jawabe apa, Bu? "Wis to Mas, kowe ora usah ngono, sing wis ya wis. Iki lho jajan ndang dipangan ya, ndang mari, ndang sehat sok nek wis mari ndang ngidoni aku neh." Lho, iki akhlake Kanjeng Nabi. Masya Allah, kira-kira jenengan pun sakit ngoten, Bu? Dah Allah, lho tenan. Kanjeng Nabi dadi suri tauladan luar biasa, Bu. Kanjeng Nabi lahirnya dina apa? Senin. Wafate dina Senin. Kanjeng Nabi lahirnya Senin, wafate ya dina Senin. Gambaran, Bu. Wong ki besok matine umate Kanjeng Nabi biasane ora adoh saka dina kelahirane. Ngono, sampean kok misale lahirnya dina Selasa ya yu, berarti ya jek 3 dina kas. 3 dina. Nek aku lahirku Setu kok, Bu. Lah tak enteni sore ki dadak renek ya wis. Berarti ya aman ki alhamdulillah. Kandhane gak percaya. Lho, niki Kanjeng Nabi, makane hati-hati lho, mbah-mbahe dhewe riyen lak ngoten. Le, iki terone mulih aja metu le nek cilaka awakmu. Nggih napa mboten? Iki jaman biyen. Tapi nyatane wong saiki napa? Tenan, Pak. Sampeyan delok anggerane wong mati karo tirone cedhak napa mboten? Rata-rata cedhak, kadang pas tirone. Masyaallah nggih. Kanjeng Nabi yuswane pira? 63. Umate besok ya ora ado saka 63. Ngono kuwi Kanjeng, makane awake dhewe bengi iki di umur 50 berarti jek duwe sisa 13 tahun. Di umur 60 berarti jek duwe sisa 3. Kok umur sampean bengi iki swidak 3 ta punjul, ora usah mikir sisa. Wis karek kok bengi apa sesuk. Wis tambah ndek-ndek uripe bakal penak. Alhamdulillah. Wis ayo nggih, contoh akhlake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Bu, gak pernah tukar padu karo garwane. Kanjeng Nabi niku lho karo garwane ki alus. Nek nimbali ya Humairah pipi yang kemerah-merahan. Ora kaya wong kene sing lanang nyeluk bojone perkara lemu ya brot. Ngono kuwi lho. Nggih ta nggih? Enten napa mboten ngoten niku? Alah luwah. Kanjeng Nabi niku nek ape medal, Bu, niku ya pamit karo Siti Khadijah. Dik, tak tinggal metu ya. Hati-hati nek ning omah. Tenan, kuwi Siti Khadijah ya ngono. Kanjeng Nabi nek anggere tumindak sing atos-atos karo Salim ngono, Bu. Ngono disayang tangane. Ora kaya wong kene ucul karepe dhewe kono. Lho sejajal lho jenengan bojone sampean ndang ape metu pe bancaan. Kira-kira sampean toto-toko ngarepe lawang. Blas ngono kuwi nek apa nek ngarepe bareng ngono sing lanang bancaan kowe roh santai
sing tanggane ning ndi yo bojomu ucul awake sore ki mengembone ndi ya. Iki lho Bu, iki awake dhewe. Kanjeng Nabi mboten. Sijine dina Kanjeng Nabi niku rawuhe kedalon Bu. Nini lho nggih, rawuhe kedalon dodok-dodok lawang. Assalamualaikum. Dadak sing ning jero Siti Khadijah niki dadak sare Bu. Ora dijawab. Assalamualaikum. Lho kok gak dijawab. Akhlake Kanjeng Nabi teng mriki. Kanjeng Nabi ku nek salam pertama niku banter Bu. Nek gak krungu tambah alon. Ngono kuwi Kanjeng Nabi. Nek gak krungu meneh tambah alon. Iku akhlake Kanjeng Nabi. Lah nek jenengan pisan gak krungu nomor loro tambah alon apa tambah banter? Heeh, tambah loro nek telur gak krungu misal alon apa banter? Heeh, malah motor tabrakno lawang. Nggih napa mboten? Iki lho akhlake awake dhewe. Kanjeng Nabi nek mboten mireng ngono kuwi garwane ngeten, serbane niku dicoplok Bu. Langsung digelar ning ngajenge lawang, sare ning ngajenge lawang. Iki lho termasuk napa? Kanjeng Nabi. Jajal Ustaz Sailin apa iso kaya ngono kuwi. Dadak kok teko mandadak karo bojone ndan dilalah. Dadak bojone ra ngengakno lawang. Ngono kuwi kira-kira turun ning jaba napa mboten Bu? Ora ngarah. Aku lho wis tak jajal ya. Tak jajal mulai pengajian kedalon bojo tak celuki ra krungu. Malah sing mara santri. Enek apa to Pak Yai? Wis le cah cilik wis randang rono ae ra usah ganggu wong tuwa. Aku yo tak tiru Bu, Kanjeng Nabi tak tiru gak krungu. Serbanku niku tak cowoplok tak gelar. Nggih, tak gelar ngarepe lawang. Terus aku mencolot ke cendela kae. Mbok kira turune kono nayoh. Lho, ternyata awake dhewe dereng saged hebate Kanjeng Nabi. Bareng ngono Siti Khadijah niku nglilir Bu, bareng nglilir ki bukakno lawang. Ya Rasul, ya Allah jenengan kok sare teng mriki, kula mboten mireng. Gak Dik, ya aku sepurane ya mulihku kedalon. Mboten kula sing salah, mboten mireng. Ora aku sing salah mulihku kedalon. Ora aku sing salah. Oyo-oyoan. Salah. Jajal wong kene bojone sampean celuk-celuk gak krungu. Bareng sampean bukakno kuwi oyoyan salah apa oyoyan bener? Halo, oyoyan salah apa salah bener? Ngono kuwi bareng ngono celuk-celuk apa karo bojone dak Dik bak Bu nang suwis anake ping 17 lho Bu. Lagi sing lak wedok kerengeh-kerengeh gludak ngono kuwi malah sing lanang muring-muring. Kupinge mbok dekek ndi to? Santek tangga lho padha mlaru rene kuwi kok turu ngorok bantere ra kaprah. Lah sing wedok dikono ngono malah ngamuk pisan. Lah kowe gak turu kerdu pisan. Wis yah mene lagi mulih. Lho nggih napa mboten? Iki akhlake awake dhewe. Lho Siti Khadijah mboten Bu alus bareng ngono dipinarak. Ya Rasul monggo pinarak nggih teng lebet. Anu wis bareng ning jero ngene Kanjeng Nabi. Dik, iki kok wis dalu ya, awakku kok rasane rontok patek penak mbok yo sampean gawe-gawekno wedang kono. Oh nggih Kanjeng Nabi, estu nggih kula damelke tenan Bu melayu gawekno wedang. Saking kesusune nek gawe wedang, ape mek gula dadak kleru. Oh ya, masa ora dijajal Bu. Dikek 3 sendok ngono udek-udek terus diatur Kanjeng Nabi. Ya Rasul, niki lho nggih, niki wedange sampun dados, monggo jenengan unjuk. Oh ya Dik, matur nuwun kowe kok apik ngono. Lah Kanjeng Nabi carane ngunjuk ngeten Bu, tak warai nggih. Niki didemek misale jaine iki panas apa ora. Ngono nek panas lah langsung dikokop ngono gak didemekke rasane piye ngono. Oh rada adem. Carane ngunjuki Kanjeng Nabi ngeten. Wis diangkatke terus maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi niku terus batin Bu. Wah kok rasane kok asin. Iki gak asin Bu, cuma pedes ya. Lah piye wong jaine kaya ngene, ungkalan kaya ngene ya gak pedes iku. Lho Kanjeng Nabi ngoten Bu. Waduh kok rasane asin. Waduh bojoku caling iki kesusu anggene ape mek apa gula dadak kleru. Oh ya, tapi Kanjeng Nabi gak ngamuk Bu, mendel mawon. Lah sing Siti Khadijah ya ngono. Kanjeng Nabi monggo to ditelasko kok jenengan kok modele kok mboten sekeca. Monggo telasok ya Dik tak umbine terus diombe malih kalih Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kandhani iki ceritane ngono. Lah bareng ngono Bu, lah terus diombe. Lah sing Siti Khadijah ya ngono cek meksa. Jeneng Nabi monggo to ditelaske napa mboten sekeca. Enak Dik, enak. Ndang ditelaske ngono. Terus karo Kanjeng Nabi napa? Diunjuk neh ngono. Cuma aku ya mau mbok loroe cerongoan kok ya.
Cara Kanjeng Nabi ngoten. Wes, nah carane pripun Bu? Nek ngilingo Siti Khadijah, ora muring-muring, alus Kanjeng Nabi. Dik, iki jahene jek separo ya, Dik. Wes ngene, aku kok nek aku tak ombe dhewe kelak aku plempoken. Wes ngene ya. Ayo iki jahene dintekno wong loro, segelas kita berdua. Romantise nek ngilingo Siti Khadijah. Iki lho akhlake Kanjeng Nabi. Terus Siti Khadijah jajal ngombe. Wes maju sapa sing dadi Siti Khadijah narene nyaneng ngombe. Lho niku bareng nonton Siti Khadijah ngunjuk tenan Bu, jumbul piyambake. Ya Allah ya Rasul, kula salah malih. Ngladeni jenengan mboten sae, gak Dik. Aku sing salah sebab apa? Aku bengi-bengi njaluk wedang. Mboten Kanjeng Nabi kula sing salah. Niki kleru yah kula pari. Ora aku sing salah. Mboten kula sing salah. Oyo-oyoan salah. Terus Siti Khadijah, nggih pun nek ngoten Kanjeng Nabi, nek timbang niki asin niku lho degane jenengan ombe. Ya wis terus diombe degan. Alhamdulillah. Enak ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niki sapa Siti Khadijah. Eling karo Kanjeng Nabi ternyata alus. Mula nggih awake dhewe dadi umate, dadi wong sing apik sing duwe akhlak karo bojo gak usah muring-muring. Wis kok teko omah jajal Bu dipraktekno, bojone sampean nek njaluk kopi ora usah kei gula, kei oh ya, jajal bojone sampean reaksine piye? Kok sampai ngamuk? Kowe apa gak iling Kanjeng Nabi ora muring-muring kok ya? Ngono ya Bu ya. Kira-kira muring-muring apa mboten? Ngamuk napa mboten? Ngamuk. Ikilah akhlake awake dhewe. Mula nggih, awake dhewe diperintah dadi wong sing apa duweni akhlak. Mula niki enten salah sijine ngendikan dawuh nggih, Kiai Lukman Al-Hakim niki termasuk wujude mboten nabi Pak, tapi ternyata hebatnya apa? Didik anake duwe akhlak sampai Lukman Al-Hakim nama Lukman niku damel surat tenggene Al-Qur'an. Napa dawuhe ngeten? Idza kunta fi salat fahfat qalbaka. Nalika jenengan salat kudu iso njaga atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun jenengan nek salat kudu iso njaga atine. Atine dijaga saka urusan donya, atine dileboni Gusti Allah. Kira-kira jenengan salate niki nek wayah salat eling Gusti Allah apa jek eling donya? Halo, eling Gusti Allah apa eling donya? Donya. Misale Bu, sampean sore-sore apa? Goreng pindang. Bareng goreng pindang dadak rambut tutupi. Bareng gak mbok tutupi sampean tinggal ngasar. Bareng oleh sak rakaat ki mung dadak Allahu Akbar, krungu kucing ngeong mlebu. Kuwi kira-kira eling pindange apa eling salate? Pindange. Berarti salate awake dhewe ora enek Gusti Allah tapi isine atine malah isine pindang. Ngono. Bareng oleh rong rakaat Allahu Akbar, kerompiang kuwi tambah kusuk mikir salate apa mikir pindange? Pindange. Bareng oleh 3 rakaat dadak pindange diewer-ewer kucing. Kira-kira sampean jek salat to nggudak kucinge. Lah antem kucinge. Iki salate awake dhewe. Makane nek salat ayo di cara wong iso khusuk ngoten nggih. Lah artine apa? Salat niki diseni atine awake dhewe diseni Gusti Allah. Kira-kira saged napa mboten? Abot Bu, salat iku khusuk angel, merem yo angel, melek yo angel. Merem, melek lho, kaya wong ape salat khusuk Bu. Lho ngarepe iki lho gara-gara rukoe anyar. Ngono kuwi ya wis gremeng karepe dhewe. Wah Allahu Akbar. Lah tak ngarepe rukoe ndang apik ngono. Ngono iso gremeng lah ya sumiatun sum rukohmu apik to sum. Berdilan iso lengkung niki ndi to sum nek tuku pasan dader ketok ya renek. Lho, iki perkara apa? Salat iki ora diseni Gusti Allah. Merem Bu, merem kaya wong khusuk-khusuk bareng merem tenanan dilalah dadak tanggane sampean lagi teko. Jejere sampean wayah takbir Allah dadak gelange krimping ngono. Kuwi kira-kira merem apa melek? Melek. Mbok lirik to ya, sapa sing teko iki? Bareng dilirik, alah wong tukang utang. Utang ning dinggon ra tau disaur, kok tuku gelang ae. Wong model ngene kok gak disamber bledek wae lho. Salat ku malah nyamber bledek tanggane. Alhamdulillah piye to yo. Ape mateni tanggane kowe iki.
Dosa. Mula salat iki ayo dijaga. Atine sing dijaga nggih, ora awake tok tapi saatine. Iki termasuk wujude akhlak. Alhamdulillah. Nomor loro, Bu. Idza kunta ala ta'am fahfat halqaka. Jenengan wayah ning ngarepe panganan kudu iso jaga wetenge. Ngapunten. Wong siki ngapunten, panganan eneke ning ngarep ya apa dipangan, Bu. Tahlilan ya tahlilan. Dadak ngarepe gedang goreng ya sing dipangan gedang goreng. Kok ote-ote ning adoh ya ora usah mbok jaluk. Kuwi jenenge wong ra patek duwe akhlak. Kadang enek to, Bu, ngono kuwi. Oh, iso mbesi tang. Yu, ote-ote. Yu, ote-ote. Iki gedang goreng ra doyan aku. Ote-ote. Enten apa mboten? Wonge ngono kuwi wonten, Bu, bareng nyah lho. Bareng ngono ki jek loro, anu ya tak gawane mulih kok tak enone anakku. Enten apa mboten? Lah ya kudu ngireng to tukang ngono kuwi ya. Nyuwun sewu, Bu. Wong ki nek mangan ngarepe ki apa ya dipangan. Aja santek tekan kono tekan kene. Mangkane ngapunten, wong kon jaga wetenge sak perlu apa? Wong biyen ya, Bu. Wong biyen ki mangane kurang tapi uripe sehat. Mangane gak patek enak tapi nyatane dawa umure. Nggih napa mboten? Waras-waras wong biyen. Wong biyen iki mangan iwak pitik nek gak pitike gering ora ngarah dibeleh kok, Bu. Heeh. Wong kon lho golek endhog lho, dadar endhog nek gak endoke sing gak netes kae jenenge endhog apa kae? Kopior to nggih. Eling aku, Bu, nek biyen ngono kuwi mulai sekolah nang karo ibuku ngene, Le, ndang mangan Le wis tak geno lawuh kalau dadaran ndok, tapi ya kopior ya Le. Lho, tapi nyatane cah biyen ki mangan ndok kopior. Bocah ya pinter-pinter ya cerdas-cerdas dadi wong sukses-sukses. Nggih napa mboten? Ora kaya wong siki, padahal cah siki mangane MBG. Makanan bergizi gratis. Tapi cah siki kadang ditakoki 3 ping 3 pira Le? 6 lho. 3 ping 3 kok malah 6. Bocah kena apa? Ya mungkin beda, Bu. Cah biyen niku malah nek wong siki perkara apa? Kakean mangan. Lha nek gak kakean mangan piye? Biyen niku kurang mangan, saiki wis kakean mangan. Esuk sego pecel, awan sithik roro ya jangan menir. Jam 12 ya slodeh. Awan seblak, sore sego goreng, bar magrib mie ayam. Lho bar ngisak ngono ku ya Serawon ngene tanggane perkara bancaan. Lho tekan ngomone jam 09.00 ape turu lu malah buka berkate lho jajal ya. Iki wong saiki. Mangkane cah biyen karo cah saiki beda, Bu. Cah biyen nggih mulai sekolah takokane, "Le, kowe diwarai apa? Le, kowe dikai PR apa?" Iki cah biyen. Lah nek cah saiki kan gak takokane, "Le, kowe dikai lawuh apa?" Nggih napa mboten? Cah saiki. Jenengan nate mangan MBG napa mboten? Nate. Sapa sing gak tahu, wong kadang kala anake ngono kuwi. Engko nek gak doyan go mulih lho Le ya. Aku ya tahu ngono kuwi ya. Dene iki lho nggih, mangkane awake dhewe iki berarti perlu napa? Perlu wujude adalah napa? Iso njaga panganan. Mangkane jenengan nek dijak resepsi, nek panganan akeh ki aja kabeh dilebokno. Weteng. Kadang enek to, Bu, wong resepsi mulai segone ku saithik jenenge lawuh lho gak ketok segone. Mulai sate jupuk, rawon iya, gule iya, mie iya, tempe iya, kering iya, sampai bek lho jenenge piringe. Lho ngono kuwi lho. Kuwi nek kandha aku ora doyan apa-apa yo la ilaha illallah. Niku panganan sakmono kae bar ngono kuwi jek cuci mulut, mangan bakso 5 mangkok. Alhamdulillah. Iki wong iki jaga nggih, artine apa? Jaga nek iso saka perkara barang haram. Ngapunten nggih, barang haram nek iso ngempet barang haram aja dilebokno ning wetenge. Niki enek, Bu, tak critani jenengan. Mengke diambil hikmahe nggih. Enek wong ki ndek biyen ki maksiat, golek duit haram terus, tapi gak dadekno sugih, Bu. Ndek biyen ki enek maling, nggih. Enek ngertos maling nggih. Malinge apa? Maling tukang nyolong. Maling niku biyen, Bu, enek 10 tahun oleh maling, tapi gak sukses-sukses. Ngoten? Lho sijine dina maling niku timbang gak sukses, enek puluhan tahun akhirnya dhek iki dolan sowan ning gone kiai. Ngono? Sowan ning gone Pak Yai, sak perlu njaluk donga, Pak. Kok malingku kok gak barokah kena apa ya? Angger maling ngene oleh duit 10 juta kok tambah melarat, 10 juta tambah melarat. Tak dolan ning gone kiai cah njaluk donga nek menawa malingku tambah barokah. Lho maling jos ngono ki to, Bu. Dolane ning gone
Yai. Bareng ngoten niku, Assalamualaikum. Salam. Sinten? Kula Yai maling. Lho, maling tukang nyolong. Nggih lah Yai, leres mosok ndak tukang imami masjid. Iya. Lah awakmu rene mak apa Yai? Kula silaturahim nggih, niki nomor kalih badhe nyuwun donga kula Yai, kersane maling kula niki barokah. Lho jajal, maling kok pengen barokah. Ya wis ngene. Nek awakmu, lah terus kowe ngene ya, oleh maling, tapi kok syaratnya kowe nek ape maling kudu salat dhisik. Lho Yai, kok maling kok bukan salat iki terus piye? Wis kowe nek pengen maling sukses, kowe kok maling sing apa kudu salat. Tenan Bu. Tenan bareng ngono kuwi ngene kowe tak kei amalan kok nek ape maling waca donga iki napa Yai nek iki barang haram engko akeh dadi halale ngoten nggih nek iki barang haram engko akeh dadi halale tenan bareng ngono kuwi walah maling ki pengen sugih tenan kok Bu dhek ya salat bareng salat iki tenan sijine dina ki maling ning gone wong sugih rondo Bu niku rondo niku gak di bojo lho gitu nggih rondo ra duwe bojo ayune ndek ra kaprah jek nom pisan dimaling lah bareng jam 12 bengi niku ape buka lawang gak iso piyambake terus dodoki lawang gak iso jajal ngocakno dongane nek iki barang haram engko akeh dadi halale jenenge kuncine lawang niku disuwuk bus langsung bledos Bu dayer akhirnya iso mengo karepe dhewe dhek jumbut edian tenane kiai iki dungane mandi ngono lah kiai nang diedan-edano to Bu ya iki lho iki kiyaine ngono wah jos tenan bareng ngoten niku mlebu omah bareng mlebu omah roh koper niku dikunci dibuka gak kenek neh akhirnya diwacana donga neh nek iki barang haram engko akeh dadi halale sebul neh kuncine mencelat akhirnya duit sak koper neng jero dibuka Masya Allah Bu dek iki wis cocok ki golek neh mas kalung niku jut ning gone lemari sewuk nek iki barang haram engko akeh dadi halale sampai diundukno enek duit enek emas enek kalung bareng wis ape mulih Pak lah dilalah kuwi dadak lewat kamare rondo ngono nggih lewat kamare rondo lah rondo niki jenenge wong turu ijen Bu polahe ya ora kaprah wong ijen ya to ora kemulan pisan lah sing maling iki bingung ndak mosok iki tak maling pisan mosok ya kaya ngono terus dhek iki ngene Pak walah sik terus maca donga ki ngono ya mlebu kamare kono nek iki barang haram engko akeh dadi halale ora mbledos iki gak mbledos kok malah bledos piye to iki. Sing bledos iki mang lawange, iki gak bledos. Lah niki lho Bu, nalika pas donga nek iki barang haram akeh dadi halale. Iki hidayah Gusti Allah ki medun. Ngoten nggih. Hidayah Gusti Allah napa niki? Medun. Bareng medun niki piyambake ngeten. Waduh, iki berarti napa? Iki barang sing tak gawa iki jelas haram. Kok koko iso dadi halal? Oh, ngapusi wong iki kiai iki nek kei donga. Padahal nek dongane nek iki barang haram engko akeh dadi halal. Ora bakal mungkin to, Pak. Barang haram selamanya mesti dadi haram. Lha kok iso dadi halal? Oh, dongane kiai iki ngapusi wong. Wis, aku bengi iki tak mlayu ning ngurip kiai, tetep tak goleki. Tapi berhubung roh wong wedok sing ayune kaya ngono, dhek ra sida mlayu. Ya yes, akhirnya apa mlebu ning kamare ora ngapak-ngapakno dhek engko ngene tok timbang zina ya dosane gedhe nek demek-demek sikile lak ya ora patek gedhe suwenge engko ngelus-ngelus kentole ngono ya Bu ya engko ngelus-ngelus kentole sampai padhek esuk iki engko ngelus-ngelus lah sing wong wedok rondo ki meng Pak tambah jeketet mati iki nek enek maling tengah wengi kaya ngene lah aku nek diapak-apakno piye dhek iki meneng Bu wis gak wani piye-piye bareng ngoten padhek esuk wayah subuh yai iki meng didodok lawange karo maling barang duit emas ki meng Bu renek sing digawa kabeh Yai Assalamualaikum salam ana apa Mas sukses piye to Yai sampean ngapusi wong lho kok iso ngapusi jenengan iki lho jarene piye nek iki barang haram engko dadi halale duit petak gawa haram emas petak gawa haram ki mung nek wong wedok bareng petak gawa pisan ya tetep haram ora bojoku kok lah terus piye kan anu Yai niki terus piye sampean ngapusi wong kok iso dadi halal dawe kiai ngene Mas
kowe golek dhuwit kok haram. Wis to, mbok gudak kok sampai ujunge kulon tekane etan ora bakal ndadekno sugih. Lah terus piripun Yai? Wendang mandek kok empet barang haram, golek mergawe sing halal, rezeki bakal gede. Alhamdulillah. Nah, akhirnya kiai maling ki terus ngene Bu. Nggih ngeten mawon Yai kula tak tobat, wis kula tak pasrah jenengan, kula niki tak pengen dadi santrine jenengan. Lho, Mas, aku gung di santri. Kowe aja mondok ning nggonku. Nggih Yai kula manut jenengan dadi kadam-kadame jenengan. Akhirnya maling niku mondok ning nggone kiai. Lah santrine Pak Yai niku ya cuma siji sapa? Maling. Wis sampai esuk Pak, jam 7 esuk. Rondo sing kemalingan ki mendadak dolan ning nggone kiai. Esuk-esuk, "Assalamualaikum." Lho, salam. Lho, enak apa? Mbak Rondo. Kok kadungaren janur gunung tekan kene. Yai, ndek dalu enten maling, Yai. Kula diobok-obok sedaya omah kula, Yai. Kula niki Mas, wis ora tapi ra digawa dhuwit, diurat areta. Sampai kula ndek dalu dilikitik, Yai. Lah terus kowe rene mek apa? Ngeten Yai, donya kula niki kathah. Bondo kula kathah, kula niki rondo mboten gadah bojo Yai. Mbok nggih jenengan paringa apa padoske jodoh wong lanang sing saged kula damel pek bojo kersane saged ngrumat bondo kula. Masyaallah. Lah sing kiyaine ngene, Mbak, kowe ya wis yakin tenan. Kowe kok nek oleh karo bojomu tak pekno bojo kowe ya gelem tenan nggih Yai kula manut dateng jenengan. Ya wis ngene ya Mbak, aku ki dhewe santri ya, aku di santri, kowe nek gelem koko tak olehno santriku. Santrine sapa Bu? Paham berarti jenengan ya. Santrine sapa? Maling. Terus ngaten, kowe nek gelem nggih Yai kula manut ngono. Iki santrine ya anyaran Mbak, ndek esuk ki mung lho ape subuh dhek iki nyantri rene. Lah kowe nek gelem ya tak akadno koko. Nggih Yai tenan. Esuk terus ditimbali sing malinge. Mas, rene-rene awakmu. Mati roh wong wedok jumbul dhek mati iki. Aku dilapor polisi tenan iki. Nek iso tekroh nek aku ya, padahal lampune rondok peteng ya. Lah bareng ngoten niku piyambake ngene. Wis ditakoki karo Yai, Mas, kowe wis ndek bojo dereng Yai? Ya wis, kowe nek gak ndek bojo, kowe tak olehno nikahno iki ya, gelem apa ora? Kula ta Yai, nggih purun mawon Yai. Malah alhamdulillah. Terus ngoten Bu, dinikahno perkara gak diwali, waline wali hakim Yai. Dinikahno dikai saksi dil esuk jam 8 wis bar nikah. Terus sing rondo ki mang Bu dikandani, Mbak, kowe eling ya, cah lanang iki ya iki ndek bengi sing ngobok-ngobok omahmu, sing maling omahmu ya iki dapurane. Lah kok jenengan mboten bejo to Yai, ndek wau kok saderenge akad nikah. Kowe jerene wis manut karo aku. Wis to cah iki insyaallah manut. Ngoten Yai. Ya kok nek enek apa-apane wis kandha aku. Wis ndang jak mulih. Wis kanu Kang ora usah dadi nyantri, wis ndang ngopeni rondo kuwi. Ya Allah Bu, mulih tekan omah. Bareng tekan omah niku napa? Dhuwit sing sak koper wau Bu, nggih, sing ndek bengi dudal adelo karo maling. Terus dikondokno ngene, Mas. Iki lho Mas duwike Mas, ndek bengi pe mbok gawa kan gak sida to Mas. Wis nyaki ndang gawa sampean Mas. Lho, malinge iki nangis drodos Bu. Ya Allah. Ndek bengi tak gawa iki aku ki hukume haram perkara aku maling. Nggih to nggih? Bareng iki tak gawa iki halal sebab aku dadi bojone wong wedok. Ya Allah Bu, nangis ya Mbah. Iki lho Mas, mas-masane kalunge ya digawa ya Mas. Dik tak gawane. Ayo Mas, lha kowe ndek gak haluk ngono. Haluk ra Mas, dari bengi wis mbok likitik ya. Haluk ra. Iki lho Bu, barokah ngempet barang haram. Paham napa mboten? Ya makanya wetenge iki aja dileboni barang haram, insyaallah jenengan bakal dadi wong sugih. Alhamdulillah. Makanya nek dikei bantuan gak dikei bantuan, kira-kira seneng dibantu apa mboten? Lho, kira-kira jenengan nek bantuan kliwatan kira-kira ngamuk napa mboten? Halo, ngamuk napa mboten? Iya, makanya gak gelem masang gendera ya gara-gara kuwi. Lah RT wis merintahi, ayo pasang gendera kabeh. Wegah teh. Bantuan keliwatan terus bukan gendera ya gah. Lho enten napa mboten? Akeh-akeh kuwi wong kene ya ya to nggih. Lho niki sebabe napa? Aja nek gak hake aja dijupuk. Monggo nggih, kudu iso njaga wetenge ben dadi wong sugih. Amin Allahumma. Amin. Nomor 3 Bu, napa?
Idza kunta baitil ghair fahfat basaraka. Sampeyan nek mlebu omahe wong kudu iso njaga mripate. Tahlilan ya Bu ya. Ora usah kok buka-buka lambune tanggane. Enek lho wong tahlilan lho enak-enak lho malah buka lambu kamare tanggane. Bareng roh sing jero kamar, ya Allah yo. Enak apa? Gombale. Ompro ora tau diumbah. Suwal apa nek daster enek suwal enek apa anduk. Enten to ngoten niku nggih? Lho ngoten niku ngeti to, ngene iki lho gayane bocah nek metu gayane ra kaprah, jentat-jentit sikile dikasuti, tangane dikasuti, jaketan, helman, kacamatanan, tapi ra tau umbah. Wonge ya teko. Ya kudung coklat iki to. Serungokno wi. Lah niki lho. Ngapunten mula jenengan iki nek mlebu omahe wong aja kudune iso njaga mripat, aja jelalatan. Ngoten ya Bu ya. Lho ngapunten lho, jenengan gampang pengen nggone tanggane perkara napa? Mripat. Sampeyan gampang seneng bojone wong perkara napa? Mripat. Apa wae Pak nyuwun sewu, anggota tubuh niki sing iso mlebu ning atine kuwi cuma mripat. Tangan gak ngarep iso mlebu teko ati, Pak. Tapi nek meripat langsung mlebu neng ati. Makanya diri cah nom-nom, diri cinta itu dari mata turun ke hati. Lho nggih ta nggih? Sampeyan lho roh tanggane di omah gedhe, ati yo dek ngono Bu. Wong ki lho ora tau mergawe kok sugih men ya, mosok ndeknane kae ngidul sura-sura kae ya mosok ndak golek sugihan. Lho ya ta? Kok meripat. Ngono lho ya. Enek roh sampean bojone tanggane sampean bojone ndang gantenge ra kaprah padahal sing elek lho eleke kaya ngono lho piye model ngono kuwi muga-muga ndang dadi dudaya ya ngono iki gara-gara ya mripat makane nyuwun sewu nek mlebu mae wong kudu iso njaga mripate makane nek celuk-celuk nggone tanggane aja teko omah ngguri lagi celuk-celuk niki adabe Bu ning omah ngarep dicelukke kula nuwun ngono monggo, sinten nggih kula. Kula sinten nggih? Kula nuwun. Ngono. Monggo, sinten nggih kula. Kula sapa? Kula nuwun. Lho ngono lho, Bu. Nek lagek dipinarakno, lagek gelem pinarak. Lho kadang ora, Ibu. Wong ora ujug-ujug ora mangguri. Yo. Lah ya nek wonge pas tepak nek klambenan, Bu. Lah nek gak klambenan gak jumbulno wong. Paham napa mboten kula? Lho sampean Mbak, dan dilalah bojone iki mung sing mbok balane sampean mbok beli mbak pas neng gone toko neng warung. Lah neng kono dadak enek bojone lagi adus metu tek andukan tok. Lah sampean ora ujug-ujug teko ngarepe jeding. Lah sing kono gak jumbul. Ya Allah, Mbak. Wis iso teko kene. Aja ning kene, ayo ndang metu. Niki nek dadekno fitnah. Ya Mas, lah bojone sampean endi? Neng warung. Wis to, ayo metu. Dadak wayah metu bareng dadak bojone mule. Jumbul Mas. Ya, wis selingkuh ya. Selingkuh sok andukan tok. Lho iki gara-gara apa? Ra gelem salam, ora gelem celuk-celuk dari awal. Paham napa mboten? Nah, ngono nggih, iso njaga napa jenenge mripate. Insyaallah kok nek mripate dijaga, awake dhewe ora bakal atine rusak. Alhamdulillah. Sing terakhir napa? Idza kunta bainan nas. Salikane kumpul marang manungsa, aja gampang rasan. Ora usah ngelokno kono, ora usah ngelokno kene. Ancen wong-wong iki senengane ngono kuwi ya, Bu. Wis to, lambene sing gawene entengan ngomong ki lambe lanang apa lambe wedok? Ya lanang ya. Heeh. Wong lanang ya ora ngenek, wong lanang lho tahlilan ya meneng ra ngomong to, Bu. Lho jajal wong lanang lho tahlilan delok aku nang jero omah ki lho tak rungokne ya belas renek sing ngomong belas Bu. Ya meneng ngono, saking menenge sampai keturun wong iki lho ya. Lho nggih ta mboten? Lah nek wong lanang, wong wedok gak iso Bu. Wong wedok ki nek wis duwe ajian lah ya ngentekno tanggane kok Bu ya. Lah nek wong lanang Daud wong limo, ngono kuwi ra enek sing ngomong belas ya ra enek Bu. Lah pe ngomong piyong lambene kesumpelan udut kabeh. Lah jajal nek wong wedok tandur wong limo, kira-kira ngrasani tanggane napa mboten? Lah lembut pokoke tanggane. Apa neh ajian layone metu lagi ngencepo. Lah iya yo, bisane uripe penak. Lah iya, anak barep kae kok dirabi polisi. Lah iya, sing nomor loro kok dirabi tentara.
Lah iya sing nomor 3 kok dadi dokter. Lah iya sing nomor 4 kok dadi kiai. Lah iya lho wong sak Sendarejo entek dibahas. Iki terus lambe lanang apa lambe wedok? Lambe lanang jare sapa? Wong lanang ki alim-alim wonge ya. Heeh. Lho. Tekandane wong. Wis aja gampang nyacat. Sing gawene bentak-bentak bojo lanang apa bojo wedok? Halo, bojo lanang apa bojo wedok? Lah wong aja wedok. Wong lanang lho jajal nyuwun sewu, Bu. Mangkane jenengan niku nek wayah riyaya apa wae ngono kuwi lho. Wis to karo wong lanang iki sing alus. Padahal wong nek ngomong alus wujude wong iki bakal maleh, Bu. Ngoten nggih. Wis to nek gak percaya, sesuk praktekon niku nggih. Bojone sampean ndang mulih kok Tegal. Nggo pacul kae ya. Langsung sampean ndang macak sing ayu, nek diwedak ya dipur-puro ngono. Ya ambune sing wangi. Bareng ngono tampani pacule. Ya, pacule gorene ya. Iki lho wis tak masakno sing enak. Banyune wis tak godhog ke banyu anget engko nek siram ya. Engko nek mari maem ya tak baturi, engko nek kesel ya tak pijeti. Yakin wong lanang ngono kuwi ra sida mlebu mah balik ning sawah neh kok Bu ya. Iya saking semangate kok. Lho nggih napa mboten? Mangkane jenengan nek wayah riyaya wis to wong nek iso bener kaya Kanjeng Nabi lho. Kudu oyo-oyoan salah. Lesan iki kadang muni salah ya abote ora kaprah kok Bu. Nggih napa mboten? Lho ngapunten. Jenengan nek wayah riyaya kae ya sungkem karo bojone. Tak rungono ngene yo. Sungkem apane kadang malah didingi sing lanang. Dosa makeh njaluk sepuro karo aku. Lho kok piye karepe to ya? Rungokno wong wedok-wedok iki ya. Wong wedok iki dawa nek derajate gedhe kaya apa, hebat to kaya apa. Nek karo wong lanang kudu gelem nengi sore. Mangkane nek riyaya kae, nek sampean melok salat Id ning nggone masjid, kuwi ndagage mulih kek ya bar khotbah kae, langsung mulih. Wis aja salaman ning nggone tanggane kek, nek gung salaman karo bojone. Lah kadang ora nritik nggone tanggane wis ngentekno jajan pirang-pirang toples. Lho lha gek salaman karo bojone iku salah. Lah berarti piye sampean ndang mulih dhisik bar salat Id siapa kursi lah sing lanang kuwi lagi mulih kledang-kledang kae ngono terus cekel lungguhno ning kursi tangane ndang cekel cucup-cup karo omongi sing alus ngono ya karo Pak ya wis pira-pira luputku ya aku dadi wong wedok ora iso apik karo awakmu aku ngerti awakmu kok tambah kuru tambah entek dagingmu ya bendina kok tak sengapi wae. Kowe urip kok tambah ireng tambah glingsang. Bendina tak urak-urak kon ning gone ora-ora kon gawe mergawe. Kowe golek dhuwit rino kelawan wengi karo anak bojomu. Aku dadi wong wedok ora iso apik ya mbok aku sepurane sing akeh bendina kok nyeneni awakmu. Enten apa mboten? Ora enek. Ora enek. Wong bojoku dhewe ndekne wayah sungkeme malah guyokno wong lho, Pak. Lah bojoku sungkem malah nangis kaya lha iki ngomong apa aku ngono. Lah aku malah ora dunung ngomong ngene, Bu. Malah ngeklek iki. Iki lho artine lho. Iki yakin, Bu, angger gelem ngomong sing alus kaya ngono. Sing lanang lho terus ngomong alus pisan. Bu, yo wis to wong lanang wis gak iso ngomong, Bu. Karek tele-tele ta ndari ya. Tenan, karek munine padha-padha ya. Padha-padha ya, Bu ya. Aku dadi wong lanang ya njaluk sepura sing akeh karo awakmu. Soale awakmu, aku ngerti awakmu karo sapine Lek Paidi kok ayu sapine Lek Paidi. Kok iso ayu sapine Lek Paidi piye to, Mas? Lah piye wong sapine Paidi papat ke kalungan kabeh. Lah kowe dadi bojoku kok ora duwe kalung. Ya wis dongakno ya, Bu, aku tak nyambut gawe sing tenanan, sok nek oleh dhuwit ben iso tuku kalung. Mangkane wong lanang nek diomongi apik, dadine apik. Alhamdulillah lho ngono lho semangat mangkane ayo akhlak-akhlak kita iso njaga lesan mangkane daripada rasan-rasan mending wiritan mangkane Kanjeng Nabi gak dawuh gampang nek wiritan gedhe ganjarane nek ape tumindak bismillah nek oleh nikmat alhamdulillah nek janji karo tangga insya Allah nek oleh musibah inna lillah nek roh wong ganteng alhamdulillah sapa seneni bojomu lho ya masa Allah iku nggih niku diamalke enteng niku kowe oleh apa nek tumandang bismillah oleh nikmat alhamdulillah nek oleh musibah inna lillah janji karo tangga insya Allah lah
awake dhewe Bu iki liritane aja diwolak-walik ya. Iku gak oleh misale sampean dikandani yo mulya sedhela apa ponakane meninggal. Alhamdulillah. Niki salah. Apik alhamdulillah tapi panggonane salah nggih. Ayo digawe wong nek sering wiritan Pak, sering maca apik yakin ora ngarah wong gampang muring-muring. Contoh jenengan nek sering dikiran kok teko omah ya Bu, montore sampean Vario anyar gris dadak ditutuki mentik palu karo putune sampean sing umur 3 tahun. Kira-kira sampean ngamuk napa mboten? Halo, ngamuk napa mboten? Ngamuk perkara kurang wiritan, kurang dikir. Lah nek wong dikir ra ngarah ngamuk ngono kuwi, malah ditutuki mentik malah jawab piye? Alhamdulillah le, kowe cah cilik wis umur 3 tahun kok iso nyekeli palu. Kowe sampean ketoke iki dadi panu tukang kok le. Lho, kuwi perkara senengane dikir. Duwe bojo cerewet nek wong ahli dikir ra ngarah ngamuk-ngamuk kok, Bu. Enek bojo nang cerewet, alhamdulillah. Bojoku jek iso ngomong to lambe cilik sakmono nek ngomong enek sak jam ra kesel. Wong balik kae lho ya, sak jam wis menggeh-menggeh lah bojoku 2 jam 3 jam kok gak duwe leren. Ya alhamdulillah jek iso ngomong daripada bojoku bisu mending cerewet. Nggih napa mboten? Milih ndi Pak, bojo bisu apa cerewet Pak? Lah niki nggih, ayo bangane ayo dijaga lesane ben awake dadi wong sing duwe akhlak. Pun nggih, dadi kesimpulane ada 4 hal di dalam diri kita kon jaga. Napa? Nomor 1 eling napa mboten Bu? Sing dijaga napa 1? Nomor 2? Nomor 3? Nomor 4? Berarti ngaji ki judule ya oke. Ini gak mumet tanggane. Ini ditakoki sesuk karo tanggane yo, kowe ndek bengi melok selawatan. Melu to. Ya nek pengajian enek. Lah sapa? Pak Nur Hadi lho ke Tambarjo. Lah apa judule? Lah nek papat. Lah nomor 1 apa? Karo Wis mumet wong ya. Wis muga-muga diparingi syafaate Kanjeng Nabi nggih. Dadi wong sing tinggi akhlak, wong sing bejo diakoni umate ben iso munggah swarga kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.